Mula sadurunge ngaturake lelagon sing akeh-akeh ayo iki kanggo mbukani awake dhewe ngaturake lelagon lancaran bersih desa. Ayo ndak derekke yo ngaturake lancaran bersih desa. Ya buka saka bonang karben rada ketok greget, monggo tak derekke. Monggo aja dipun aturaken, monggo. Kur sing sora nggih Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas. Nggih. Ngaturaken penuwun kunjuk dhateng Gusti ingkang hanggelar jagat. Nggih. Dene ing sampun paring nikmat sehat, nikmat iman, nikmat sempat sehingga kula kalian panjenengan saged tetunggilan kalian para warga Gung ing Kadilanggon menika. Nggih. Kecamatan Wedi Kadipaten Klaten. Nggih niki sejarah kanggene kula. Ngoten nggih Mas. Bola-bali gareng teng pundi nggon, bola-bali sowan teng tlatah Klaten. Nggih. Nggih saweg niki lho sowan teng Kecamatan Pasir. Kok Pasir niki pundi? Wedi. Wedi karo Pasir ayo meh padha to Mas. Ya nggih ampun ngoten jenenge Kecamatan Wedi. Nggih. Kamangka mriki niki cikal bakale tokoh papan nggen kula. Ngoten nggih. Nggih, kelairanipun Kinarto Sabdo nggih teng Wedi mriku. Nggih. Kabupaten Klaten umumipun menika anu kok Mas kathah seniman ingkang kuncara tlatah saking Klaten menika kathah sanget. Tuladanipun kangge Eyang Narto Sabdo menika. Nggih, kula wau nggih pun tuwi pun ngaso, kula lak teko Gasik, mula ngaso teng anu panggenan tawi dalemipun Kinarto Sabdo almarhum. Ngaten nggih. Nggih, alhamdulillah. Panjang kudu ngoten kok Mas ngalah berkah. Ngalah berkah nadyan nggih turu namung pinten jam ning ketoke kok kaya adem ngoten. Ngaten. Nggih. Sajake kok kaya ngepenakke salira sare mung beberapa jam. Lho, wong wah saking kelarisen iki. Mbok ngaso niku mboten perlu kok turu ngeblok sedina muput niku mboten. Sacukupe. Angger mapan kanthi niat ngasokake awak nadyan mung sak jam melek niku pun seger. Nggih, Mas. Tandang gawe tele-tele meleh. Nggih mboten. Mboten nggih. Ya dalu niki ya ora wong nyatane panjenengan ki wis diarep-arep karo Kyai Kadilanggon mriki kok. Niki upama HP ngoten kula kaya entuk charger. Ces mergo dicas melih ya. Upama kula lungkrah kesel nu ketok semangat sehat mergo sing mirsani minta ampun niki Mas. Wah nggih.
Niki saestu niku ketok guyub rukune Mas. mboten namung warga Kadilanggon ning nggih warga sekitarnya sami rawuh mirsani. Wot Klaten kok Mas. Nggih matur nuwun Bapak. Ya, nyanyi nglimbuk wonten mriki niku ibarate kaya ancik-ancik pucuke ngeri. Sebabe Lho mriki kathah seniman. Tur dasare piyai Klaten niku jiwa dateng seni sedaya, arepa nyambut gawene dudu seniman. Wong tani ya ngerti nyang gegendingan, ngerti nyang tetembangan. Lho. nggih mula nggih dingati-ati ning mboten sah nganggo banget. Oh nggih. Napa-napa niku nganggo banget elek ning sadurunge matur nuwun nih Pak Lurah, kula ditimbali kalian Bapak Panitia. Waduh Nggih. Pak Camat nggih rawuh. Aduh Lurah wis nanggap kok camate urung. Wis angger iki wis mulai. Ya anu to mirsani situasi to. Justru ini saya matur begitu tuh biar nanti Pak Camat ada greget. Ngoten nggih. Pun mengenai anggaran sagedipun rembak kados dalu niki, Pak. Upama kepepet pet kok anggaran minim nggih mboten sak nganggo dalang, cukup gareng tok mawon. Lah terus karo sapa? Karo sapa? Ora ana dalange nyetel CD tak dageli to. Oh nggih. Apa nggih niki ketokaken menawi menika sedaya menawa dados mula Kadilangon Mas. Tetep kula Kadilanggon. Non Kadilanggon. alah kurang sithik. Oh ning mboten pareng. Boleh. Kadilanggon. Nggih gene kalih. Nggih niki kula terjemahke nggih Mas. Nggih. Kanuku KA kanu kanthi tekad ngraketake pasduluran bengi iki nganakake temu kangen. Niki persuku kata. Nggih. Kuka. Terus dirawuhi warga sing merantau ana ing luar kota, luar Jawa. Niki. Nggih. Ingkang nyengkuyung. Sing nyengkuyung. Langen budaya wayang kulit hiburane dalangipun Ki Bayu Aji. Terus Gon niku nggih. saking tembung gon limbukan ana garenge saka Semarang. Kau lek pinter ning ngotak-atik iki lho. Aku piye wong gen katut tok Mas. Oh ning nyatane nggih saestu. Oh ngene wae aku ki meh wah iki mau apa iki tembunge wong tua-tua biyen tutuken kenthongamu gen terang gen gamblang. Iki umpama aku ki mau ora takon ki aku tekan Demak lho ki Mas. Kok ngoten? Maksaku ki Kadilangu e. Wow. Kadilangu ki lak Demak kono papane Sunan Kalijaga. Nggih, jebul iki cedhak Sunan Bayat. Leres. Nggih niki mila niki jembarke Serawung tambah kanca. niki ketok banget pun jadi keluarga nggih Mas. Oh saestu. Mula kotak-atik gathuk. Siapapun kalau sudah merasa menjadi keluarga Kadilanggon harus mengerti arti keluarga. Apakah arti dari keluarga? Menika keadaan apapun harus bersama-sama, jangan sampai mau dipecah belah. Nggih. Ya susah, ya seneng kabeh padha ditandangi bebarengan. Pun mboten sang ngrungokke wong sing gawe rusak swasana. Nggih, yen wis mlaku bareng ora usah dadak mandang kuwi klambine apa, agamane apa, sukune apa, kulite wernane apa kuwi ora kena disawah. Kabeh kuwi padha nyawiji dadi siji. Nggih. Iku Terus lupakan egoisme masing-masing yen pun dadi keluarga niku mboten kena kok ego golek menange dhewe. Aku sing bener dhewe mboten kena kabeh kanthi musyawarah dan mufakat. Nggih. Terus arahkan ke hal-hal yang positif. Jadi kalau sudah menjadi keluarga arahnya harus hal yang positif, jangan sampai negatif. Nggih. Terus gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Yen duwe gagasan kok situasi kondisine ora kena nggih ampun diteruske. Gonge jemplok amblong. Saking akeh piyai sing kepengin pirsa karo Mas Gareng. Nyuwun tulung Mas. Ingkang demplek wonten gong mboten sateng panggung. Niku ya nambruk eman-eman kempul kali gongen perkara sing ngegong remuk ora masalah. Ya aja ngono ta. Kok aji gonge karo sing ngegong iki lho. Aku angel kuwi kempule karo sing ngegong regane larang kempule.
Ya ampun ngoten. Oke sing baku mari jaga persatuan dan kesatuan sesuai kalau wau ngendikanipun bini sepuh ingkang ngendika wonten ngajeng. Nggih. Niki dianggep omahe dhewe. Nggih dianggep omahe dhewe. Mboten sah bedak-bedake isine. Nggih. Mawon sing baku nderek syukur niki wah iki sing jenenge ngene iki nganu iki anggarane ngirit tenan iki. Kok ngoten? Rumangsaku rene iki lak mung sadranan. Nggih. Jebule temu kangen sadranan bersih desa. Terus sapa meneh iki? Lha kok perlune akeh banget ki upama iki diwayangke pisan-pisan lo ping 4 ra iso nggo ngangsur kendaraan. Ya jangan. Lah niki mau lho. Nggih ta? Apa sing dikarepake iki kudu disesuaikan dengan situasi dan kondisi. Nggih, pun sing baku mboten napa-napa Bapak Ibu, sing baku kula remen derek remen warga mriki rukun. Yen ngeten iki mboten namung warga mriki ingkang rukun, sedaya nggih rukun iki mboten warga mriki mbok menawi wonten warga Jawi. Oh nggih. Pun pokoke tangga desa kathah sami kepareng rawuh. Nggih. Mas Darek. Mila nggih. Nah, timbangane demplek teng gong mbok mriku lenggah mriku. Niku panitia pun ngeparengaken lenggah mriku. Wah niku saking tresnane kali budayane dhewe. Iki ora mung tresna karo budaya tok ya Bu Agus, Bu Hari. Niku lak jeneng wong tegese pancen pelestari saestu ngoten lho Mas. Nggih. Waduh. Ah wis diparengke panitia lenggah sing kepenak monggo pinarak karo ben saya sekeca ngene mirsani. Aku ya gumun lho merintah wong dituruti anakku tak perintahi ngeyel. Lah aku tegese wis ilang wibawane sing tuwa. Mbok menawa saking kulinane Mas, ora ngono ning ya. Ning mboten kok sing jeneng wong niku pancen anu kok Mas, isih kesandangan apes merga karo lali. Leres. Rumangsane wong diperintah gitu. Kuwi mesti wis rumangsane bener sing perintah niku. Nggih. Ning luwih becik nyuwun tulung tinimbang merintah rak ngoten temen. Leres nyuwun tulung dadi lha wong nek arep napa niku nyawijake tekad ora usah dadak dituding, ora usah dadak diperintah ngalor ngidul. Ning disuwuni tulung kepiye mengetuk hati nuranine nggone njaga desa niki kepiye rak ngaten. Nggih, sing baku niki tasakuran ugi. Nggih, mugi-mugi tasakuran apa Mas? Tasakuran niku nyukuri nikmate Gusti ingkang sampun dipun paringaken lan wis ditampa dening umate niku wajib dipun syukuri. Ah, kleru. Lho kok ngoten? Tasakuran ki ana tegese dhewe. Tegesipun menapa? Tak kuwi tandane piyai mriki kandel imannya. Orang yang selalu bersyukur itu tanda orang yang tebal imannya. Nggih. Loh, dadi ana bedane wong sing kandel imane karo tipis imane iki ana bedane. Bedane nggih napa? Wong yen kandel imane lanang wedok kuwi bedane ana. Bedane nggih napa? Orang laki-laki nek lanang yen kandel imane semakin semakin diberi rezeki semakin bersyukur, itu kandel imannya. Nggih. Tapi kalau tipis imane kuwi ana cirine. Yang tipis imane wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang semakin kaya semakin nakal. Niku nek tipis imane. Nek yen wong wedok tipis imane, nggih, semakin nakal semakin kaya. Mung sak diwalik. Mari kita Mas mula kanthi milih panjenengan arep dadi sing beriman tebal apa sing tipis ngoten. Ngoten nggih. Yen iman tipis niku nggih seneng ning mung sak kliraman sok ning kono digondhok. Ngoten nggih Mas. Mula ayo jadilah orang yang beriman tebal. Makanya tandane piyai mriki imannya tebal karena selalu bersyukur. Amin. Ewadene tasah. Sahnya itu kalau diketahui dan dinikmati oleh orang lain. Jadi wong syukuran ngene iki kudu dingerteni wong liya kaya iki. Iki syukuran piyai akeh do pirsa. Ingkang nyekseni. Terus kurang afdol menawi mboten wonten tirakatanipun kados dalu niki. Antuk nugrahaning Gusti ingkang anyipta jagat
ingkang dipun anti-anti. Amin. Dados niki tasakuran karo tirakartan ra ngoten ta. Nggih, nggih. Ning kula sing paling remen niku napa enten sadranan nyadran nyekar pini sesepuh tegese boten nglalekake cikal bakale. Nggih. Ngeten niki ampun mele kok mriki. Ngen kula mrika Semarang Berkuto. Pripun? Kuburan gedene kaya ngoten niki wektu ngeten iki dadi papan piknik, Mas. Oh, jadi papan wisata. Ora mung trimo nyekar tok ya nggawa kloso, nggawa termos, nggawa dadi kaya wong piknik niku. Nek ana mboten kletu ya mung piyai Jawi lho Mas sing nindakake ngoten niku. Nggih, ning wong niku jane ujube ngoten nggih sami mawon. Tansah eling underaning lelakon. Aja nganti lali karo sumbere ra ngaten. Lali sumber bakal ketiwasan. Nggih. Mula niki langkung afdol. Nggih. Nggih to, gandeng niku ujube tasakuran, yo nembang sik. Oh nggih. Nembang yang bernapaskan agama Islam. Oh, Kriptanipun Bapak Haji Anom Suroto judulnya Pepeling. Oh, siap. Nggih. Monggo diaturke. Ayo. Monggo dibawani langkung rumiyin. Nggih, komplit. Aku nyuwun tulung iki wiraswara ya kepareng lenggah kabeh. Ah, niku pun komplit bengi niki pakete komplit wiraswara nggih dugi sedaya. Nggih. Mas Armadi enten ta niku? Enten. Nah, Mas Armadi enten. Komplit Mas, bengi niki sing pamit mung Pak Anom Suroto tok niki. Ya aja ngono ta. Lah niki kanca-kanca rawuh Kowe sedaya. bapak mirsani ning dalem iki. Oh, niki disiarke langsung. Oh, streaming, video streaming. Oke. Nggih. Wilujeng dalu Pak Anom. Nggih. Wah, nonton TV karo kerokan Pak Anom. Ya ora ya setindak neng he. Ya. Nggih. Niki Mas Armadi, ayo. Mas Armadi. Oh, ning Mas Armadi wae sore wis palaran kok. Pambuka Mas Armadi iki wis palaran. Gandang kula ngrungokke pertama suarane Mas Armadi gandang ora mung. Nggih. Nggih, liyane. Sinten? Mas Giarto. Pak Giarto niku nyuling. Wis enek kewajibane dhewe Pak Giarto nyuling. Mesake napase ndantek nyuling karo nyuwara. Lah nggih no. Apa ya ini nyuling karo bawa? Ah nggih nggih boten. Nggih, Dedi. Oh, Mas Dedi iki ngethuk. Niku luwe samben ngethuk. Oh, golek tambahan bocah iki. Ora kok golek tambahan. Pancen kewajibane ngono. Nggih nggih. Ya niki wis duwe kewajiban dhewe-dhewe nyanging nglimbuk ya wis nyekel cempurit, ibu presiden ya tetep ndangan. Laras. Iki tegese wis ana nyambut gawe loro-loro kuwi wis eneng siji nandangi loro. Krawitan ya ngono. Pose wis ana dhewe. Iki nang demung ya slendro karo pelok. Lah kari sapa sing gaweane mung siji tok iki sapa? Ora duwe tanggungan apa-apa lah iki. Nggih mongso borong kula nyuwun tulung karo Mas Gareng. Ngene lho Mas, ora samulek kaya entut kari perintah aku kowe nembango. Ora, ya kabeh iki ya kudu kula nuwun. Omong kok mubeng kowe ngentekke transport. Wong kok senengane. Yo, Mas Gareng, dibawani. Nggih. Monggo mengke dawah pepeling. Bawanipun dandang gula pepeling. Bapak ngripta pepeling menika ora mung nggon lagune. Sak bawane ya dihiasake. Paket komplit. Oh nggih. Nyatane pepeling niku ning endi-endi wis dikumandangke. Ning pengaosan ya pepeling, campur sari pepeling, wayang kulit pepeling. Mediane akeh. Oh nggih no. Tur wayang ki ya dadi tontonan ya tuntunan. Wayang budaya agama aja ditabrake kudu mlaku bareng. Aku tak golek dalang liya wae ya. Piye to? Dalange kowe juweh kok. Aku ki mau ngandak. Ngandalke wong kene wacine nembang kowe malah drindil. Apa wis suwe ora dalang apa kowe omong terus? Kaya dalang latihan ngomong ra iso diselani. Nembangku kapan? Nek aku wis setan ngene iki wacine nembang aja omong terus. Ya kayak nembang malah muring-muring. Yo tembake. Nglaras suarane Mas Gareng. Wah, jan bajutan pirang-pirang dina iki. Ayo Mas. Wis suwe tak copot batumu lho kowe. Omong kok. Oh, iki do ngenteni suaraku iki. Gayane iki lho. Anu awasi toti sing ngeploki budi sak iki saking prawinase
gandeng iki ning papan Bowira ngambah swara cilik Mas ben mireng kabeh ini sing mirsani kathah lho niki ten wingking-wingking mriku engko nek sampean ngambah laras gedhe ora mireng kudu dibengokke kaya nek ketoprak nika nganggo mic bathok ning dhuwur kae ayo bocah iki ra ngerti petang dina duri pepeling terus lho ano yo ngelingo Kole padha anake Pak Anomo. Padha-padha anake Pak Anomo apa sing iso kowe tok, aku ya iso. Oh, dadi berarti ya putrane Pak e to? Lah kowe iki kudune maca sujarah. Oh, berarti ya bener iki. Oh, kowe karo aku jane sedulur kembar. Iya, tegese bener. Bapakne wis tau paring dawuh kok. Le mbiyen kowe lair iki ari-arimu iki ora tak pendem ning dadi wong ngoten jare. Lah, kok iki. Mula kok aku ki rupaku gojel wis getih ya. Yo, sia-sia. Wajah iki mempur. Kaya telo mempur. Wong urip ing donya bebasan. Iya. Mo, ayo. Bebasan mung mampir ngombe kulino adan kok le kulino adang lha kowe wedoki nang endi kok sing lanang adang adan kok adan tabake wis beda artine ora genah pengurus masjid kok tukang ngurusi kotak ya aku oh layak kumpulan masjid kok ilang wae iki salat kang limang waktu kudu tansah nonano ya cakepane no atipun lah ya abai sip iku ayo cagak agama apa Kartika Pak Kartika iya ya sing geder itu gone anak bojone wah kemaki lu sip munggah mudhun munggah no bocah iki senengane munggah iki iya ya ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin nggih bejo donya niki dibukani sawo kendang kaya adate nika. Nggih, mangke terus rampung buka ditamani langgam. Ning bukane kaya adate, engko ompake nggih kaya adate nika. Ning kiramane langgam. Oh, siap. Nggih, siap. Iya, dicoba. Monggo. Tak.
Yuk, Mbak Fahmi, yuk. Yen wancine tansah dielingke. Wes wancine padha nindakake aten wis kumandhen wayahe sampeyan tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah sebuah luhur lan ngasar salah sayang di ngadewi tindak mungkar marip lan nisa jangkapi rayokan ditambah salat sunahe jasabrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela saben Oper, kalem, ger, yuk. pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Yuk, Pur. Yen wancine tansah dielingke Gus wancine padha nindakake adang sumandang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah kasih kumarina luwih sampurna yen berjamaah luhur lan asar salat saya tinggal tidak mungkar marip lan nisa jangkapi rayokan ditambah salat sunahe jasabrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela saben tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken menika pepiling Mas Gareng. Nggih. Nggih. Nggih reka-rekake kula jogeti ning dibandingke niki wong cewek-cewek niki wong kuwi kalah luwes. Oh, iki gambyong senten wau. Gambyong. Wah, saestu kok. Yen kula niku gambyong tarian alus yen kula niku pancen tarian garing nggih ngeten iki. Nggih, wonten ing Desa Kadilanggon iki sedaya seni niku diopeni kok, Mas. Nggih. Nggih to, ya wayang, ya tari, ya musik nggih. Komplit Sedaya jangkep. karena nggih niku wau hidup zaman sekarang tuh harus pakai modal 3. Napa niku, Mas? Ilmu, agama, dan budaya.
Ngoten nggih. Ilmu. Ilmu. Dengan ilmu semuanya akan mudah. Nggih. Dengan agama semuanya akan berkah. Nggih. Dan dengan budaya semuanya akan indah. Nggih, leres. Nah, niki kudu dilakoni bersama-sama berjalan searah ampun nganti bentik-bentikan. Wong urip aja nganti nindakake lan aja nganti lan kudu eling tembung sambung sambang sumbang lan aja sok sombong ngoten nika. Tegesin apa Mas? Sambung niku ngundhake peserawungan nambah kanca kanthi pawitan grapyak semanak ning aja celuthak niku sambung. Oh nggih Lajeng sambang niku silaturahim nggih kados dalu niki nggih ta. Sanjan sinanjan layat jagong kalih tilik sedulur yen ana sing lagi gerah niku kudu nggih. Lajeng sumbang jejering makhluk sosial kemasyarakatan kedah dipun tengenaken kanthi aweh pasumbang tenaga pikiran lan sanes-sanesipun. Leres. Ingkang wekasan aja sok sombong lah niku ngelingi wong urip ki ra iso urip ijen. Mula watak sombong kudu disinggiri. Ya harus saling mengisi. Nggih. Pokoke mboten kena kok ngagul-ngagulke diri pribadi, Mas. Nggih, nggih. Pancen anu kok Mas Gari yang digagas alat pemersatu bangsa niku ya mung budaya kok Mas. Nggih, pun wis pokoke budaya seni niku pancen kudu diopeni karena alat pemersatu bangsa. Pokoke pang titeni. Wong angger ora seneng seni bakale kencing batu. Kok ngono? Titenono to, wong sing ora tau seni, ora seneng seni mesti kencing batu wong ora metu muntel ning kene. Nggih, nggih, nggih. Mula kabeh kudu anu nggih, rasane saiki kudu dibalekake. Balekake. Nggih, sing waune isine mung kerengan ayo padha diudi murih rukune nggone padha apa niku bebrayan. Nggih, wong pancen sakniki niku akeh wong pinter, akeh wong bener ning ora bener. Ngoten Mas nggih. Makanya hidup zaman sekarang harus pakai prinsip 5R. 5R. R pertama pinter, R kedua bener, R ketiga paling angel niki bener. Pinter bener ini urung karuan tumindake bener. Nggih. Terus ping 4 kober. 5 ora gampang keblinger. Mergo hancuring wong niku mergo gampang keblinger niki. Nggih, nggih. Diawali mergo ora bener dhisik. Nggih, wonten tembung tadi kok wong bener durung mesti bener. Nah, bener. Wong bener durung mesti becik, wong becik durung mesti disenengi wong akeh. Ngoten nggih. Nggih. Iki wah nawala kathah sangat niki. Iya, dan dikirimke ning kantor pos to. Kok kantor pos piye to? Lah jare akeh surat. Niki nawala panyuwun lagu. Menika wonten wara-wara ugi, Mas. Napa, Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wara-wara katur dhateng sedaya pamirsa bilih keluarga ageng Kas FC menika Ki Anom Surata Fans Club badhe ngawontenaken ambal warsa ingkang kaping gangsal. Syukur-syukur. Nggih. Insyaallah mangke mapanipun wonten dinten Rebo 16 Agustus 2017 mapan wonten Anjungan Jawa Tengah Taman Mini Indonesia Indah ing Jakarta. Nggih. Hiburan wayang kulit puncange ingkang kajibah menika nderekaken ulang tahun Ki Anom Surata Fans Club kaping gangsal. Takokno aku katut ora kuwi. Oh niku wayangan cara biyen klasik ora nggo dagelan. Muga-muga udan deres. Ya ora ning pendopo kok ning pendopo Anjungan kok. Pendopo kuwi apa ora iso tampias. Nggih mboten wong rapet kok, Pak. Wes aku ora dijak, aku nopo job dhewe lho iki. Iki lho, iki Cakas FC ning kene kabeh iki lho. Pokoke aku ora dijak nopo job. Apa aku ora payu tanggapan mijeti bojoku ya sik payu kok. Nggih. Nggih, niki wong ya. Nggih niki Pakku niki nggih dirawuhi. Niki kanca-kanca KSFC nggih sami nyengkuyung, utaminipun Mas Giyato. Ugi nyengkuyung napa menika kaleksananipun pagelaran dalu niki. KSFC dari Jabodetabek saking Lempang. Rawuh niki sak rombongan rawuh. Punden kula ingkang saking Batu Wonogiri. Ya sakepareng rawuh. Nggih, arep nimbalipun cangik so tanggal 26 Juni lho pas ora tak rungokke. Lho piye to? Tak rungokke kaya-kaya ya urung karuan katut lha apa. Wis to.
Mau katut-katut ora. Aku ngatasi Wonogiri wong omahku ki asline Wonogiri, mosok Wonogiri duwe gawe ra diundang ya. Mbah ngerti. Po, kae sing dadah-dadah nggih, Bu. Wonogiri. Wah, pripun? Tanggale pinten? Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun. Betek-beteke tresna kali budayane dhewe kok. Heeh, wis sing baku niku angger ngeten niku semangat kula tinggi sekali. Nggih, nggih. Yo arep nyuntulung sik Ibu Waranggana. Yo anu Mbak. Di sindenmu. Lah kuwi to. Kuwi arep nyinden apa arep layatan to nganggo ireng-ireng iki? Oh ya. Yo nyuntulung karo Mbak Esti sik, Mbak Esti yo jumeneng kene nyedhaki Mas Gareng ini. Apa ta urung plak-plak-plak Kok plak-plak. Mangsa kuwi bareng wis payu iki karo aku kipo-kipo. wis payu ki ta. Kok manten anyar. Oh iya, wabune wis menyan. lho kembang. Tembang kok menyat. Heeh, bang telon. Sia-sia. Manten kuburan kowe kok Bang Telon. Kowe wis malam pertama apa malam 100? Malam selanjutnya. Oh, wis nyewu barang. Loh, kok nyewu? Nyewu ki wong mati. Nggih, ya derek seneng Mbak Esti saiki wis ana sing mengku. Wah, wis ora ijen meneh. Barusan buka duren dia. Nggih. Alhamdulillah. Samawa alhamdulillah kuwi wajibe seorang muslim harus punya patutan utawa bojo. Nggih, Mas. Nggih. Dilakoni hati-hati ya, aja gampang kegodha wong kaya aku ngene iki. Alah. Kegodha kaya ngono iki kaya wis apa wis merem banget Desti iki lho. Lho mbok menawa dhewe pas mabuk. Ya mboten lah. Wong kok ya iso bedake dia mana yang manusia mana yang bukan ya. Nggih no. Heeh. omonganmu sithik nyelekit lho. Piye ta? Oh iso bedake mana yang manusia mana yang bukan ki rumangsamu aku ki. Sing di wayang, sing di wong ngono lho. Lho kalau pas nemuin dia ya tetap orang dong. Masa gua kayak gini? Esti Dalem Mas Gareng. ini nduk. Yo, nadyan kowe wis kawangku priya, aja bedak-bedakke karo aku ya tetep kaya mbiyen ya, Nduk. Kok kaya mbiyen? Ya sok dituntun ning pasar ya. Picek kok piye? Lah kaya biyen iki runtang-runtung wong loro ning pasar blonjo. Oh, senengane Mary, wong jenenge wong ning ndi bocah iki? Iki lho Mas. Ah, kowe kok ketoke gampang ilang saiki. Ora. Bojomu wong ngendi yen entuk ngerti. Aja dirahasiake lho. Kowe wis memproklamirkan di depan penghulu, di depan orang tua dan di depan Allah lho. Nggih. Ayo, bojomu wong ndi? Takon kok meksa. Ayo lho, lah timbangane kowe ditakoni Satpol PP malah piye? Iki nyolok moto lho. Ngaku. Garwane Mbak Esti iki made in saka kutha sing paling cilik. Lho. Apa kuwi? Cilik. Lah ngendi kutha cilik iki ngendi? Pati. Kok Pati. Ngendi? Pati. Kutha coba ta, kutha cilik iki Blitar. Oh, Blitar to. Kok Pati. Aku gumyut kowe takon teko mengko bar main aku dipijeti. Aja saiki. Iki tukang pijet to. Oh alah. Oh tak kira tukang pijet sing tak pesen mau. Ya niki sinambi nunggu Mbak Eka sing lagi rawuh ben lerem sik. Ah, Ben iki lenggake. Nembang sik. Mas Gareng gen mulihke rasa tak aturi gandrung Mbak Esti sinawung dandang gula nyidam sari. Ya. Ora urung aku meneh to. Loh, niku pancen swantene hebat. Sapa to sing ora ngerti Mas Gareng Esti Pandhawa? Mas Gareng didikane Kinarto Sabda iki sapa sing ora ngerti? Ya ora hebat lumayan. Oh lah nggih. Nek ya kudu ngetokke Mas beneran ya. Putra Gareng kondang. Wis ora usah ngelem wong padune arep merintah kowe ngelem. Ya Mas. Domong. Nah. Ora mahmek tangan iki ora mahmek. Aku Sayang ki tontonan ya tuntunan ya Roman.
roman. Loh, nyen ngerti ketoprak to? Lakan iki ya nggone ketoprak lho. Roman niku nek nggon cakepane iki enek sing tembung nyekel apa nyanding lah kuwi lagi dilakoni wong urung apa-apa kok wis ngrangkul. Yo, duh wong ayu. Ana kae. Duh wong ayu. Nah. Aku golek irunge ning iki. Ngece, kelekku nyedenge ket sore lho. Apa pujane ngati? Ati gone ngendi? Ati gone ngendi? Kene. Lah kok ngrangkul? Ati. Kaya ngene wong nandang asmara. Asmara ki rasa lho. Rasa asmara ki. Ora sak ngrangkul. Mara. Ngono. Apa ta awakku dhewe? Ya kudu ngono, kudu sesuai karo cakepane. Do dewa ndemekku kapan? Kok sih? Engko ra yo ning jalarane. Engko ra ning jalarane. Ana jalarane selanake melek kok. Do dewa Jawa Tegung. Welas ana to den tak demek den. Ya. Welas ana mring wa. Ya. So kapan kata bedhok mite. Kaget tenan. malah kaya jago ngereki babon ya. Jujur, kowe iki wedi apa gila? Nggih, wedi nggih gila pengen mutah-mutah. Anu Mas, soalnya bedake jenengan niku lender kabeh. Ya iki tandanya saya bekerja dengan powerful. Makane nganti kemringet. Nggih. Kemringet bedake glewer. Glewer kabeh. Glewer ora nyap. Jane ben glewer enek lho Mas. Apa? Raupi lem. Kuwi Lengket, awet. Raupi lem ge lho. Plek ngono Bar kuwi gen alus diamril ngono. Ya tutake. Jejer lan wong ayu anane upama sira kuwi kuda kok kuda nah kuda kok upama sira padha-padha ditumpaki ning yo beda karepe tembang wis ora ngono upama sira nakoda tanpa kowe ora nganggo apa tanpa prawu sasat sarah ing Jaladri nyidam sarias tepuk tangan kangge Mas Gareng para Bapak Ibu. Mbak mboten sak tepuk tangan nganti bar ora demek sinden kok. Ya ora. Lho iki pancen jenengan hebat. Loh, Mas Gareng sae napa sae Bapak Ibu? Loh, sae. Mas Gareng sae napa sae? Husnul khotimah. Nggo tak dibudalke. Ora. Monggo neson to, Jon. Wong ngomongke wong kok arep koyo budalke jenazah. Ya, Hes, langgame. Sing apik ya, Nduk. Mas Gareng mbeksani. Oh, lah, tak kira kon turu. Ora no bosane lho. Garap Tulungagung Gangga Mina. Monggo, yo.
Matur nuwun sampun dipun aturaken. Matur nuwun Gede. Oleh renyah. Mbak Esti lenggah. Mbak Eka wis cukup to sing leren yo kene jumeneng nyedaki Mas Gareng kene. Yo serpok Mataram sesek yo. Apa Mas malah melayu? Wong saku ki ora sinden. Lha apa? Jaran. Mlungguh ke mara rene kok bedal kaya jaran. Wong ki bendanane dhewe-dhewe, yen kaya Esti mau pancen rada wonge rada halus, rada kalem. Ora ngono ki kok teko telat kowe bar payu ngendi? Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun nyuwun pangapunten, Mbak Yulicang. Kok seta to? Kok licang? Licang niku limbuk cange maksude. Aja disingkat. Lah kan ngirit wangki demi waktu itu lho mengejar waktu gitu Mbak Yulicang. Ya wis, Nggih. ya wis. Nggih, kalele Gareng. Ah, Nyuwun ngapunten, kula niku telat awit-wit wau nggih teng Sragen mriku enten acara nggih. Kowe nyindeni bal-balan. Nggih. Terus Oh. wau ndelalah teng Dugi Kartosuran ten wong ngobong botong nggih kula sindeni melih. Oh, pancen rada sentet sinden iki. Terus Mbak Blas melih Ah, teng Delanggu. ah. Wau niku enten Anu kucing gadek mbok boten sindeni. enten truk mogok tak sindeni melih. Bangsane ternyata ki mareng roh jam. Wah, aku terus nyilih pit ondale Siva kae. Dadi iso mabur kae. Iso wing wing. Ana motor mandek langsung tak lompati. Wing. Bisa sajake ora kebak tenan. Cerita dirungokke wong sakmene akeh kon Siva. Siva sik nang TV kae lho. Ya ngerti ning ora munggo kowe kon numpak sepedane Siva. Oh, ngono aneh. Nggih niki Wow. saestu. Ora apa-apa iki. Nggih, nyuwun pangapunten. Ya urung pati suwe tenan iki. Urung pati suwe le waras dadi nyok-nyok ya aku tuh tenan bocah iki apa ora ayuno tak bacok tenan. Ya aja ngono to. Aja ngono. Makane ora tak bacok mergo ayu. Misale nek jenengan arep mbacok nyong, sing arep dibacok sing dhewe sing ndi? Entang. Wes kuwi wong wedok pradah lho kuwi. Aku ya tergantung musyawarah dan mufakat tuh. Ya kok terus wong jenenge emosi iki tanpa milih-milih. Ngono tak bacok rasamu. Oh, dibacok rasan. Dadi rika ya jet emosi kaya kowe laleng. Nyong kan wis njaluk. Kok sik tak omong ki aja betut-betut. Kok aja teremosi iki lho. Emosi. Oh, emosi. Emosi kok teremosi. Ya, aja kurang pangaruh pamulek nyong. Kalah. Piye ta kuwi aja kurang pangapuramu. Piye? Pangaruh pamu. Sik melet to. Oh, ilate kebak kroto kok, Mas. Dek kaya manuk. Wong pangapuramu kok pangarupamu. Yes, pokoknya minta maaf. Nah, wis ngono wae rasa dadak alus-alus sing kudu artine tegese liya malah lara ati. Ya anu Mbak, panjenengan tepangke asal Iya. jangkep iki sapa. Nek nurut anu dialek iki kok rada semi ngapak-ngapak. Lah niku panjenengan kelahiran saka ngendi? Nggih, derek tepingan, Pak. Tepangan. Ora tepingan. Tepangan, tepingan. Tepangan. Oh, nggih derek tepangan, Pak, Bu. Sedaya mawon nggih. Nami kula Eka, niku jeneng cendheke. Jeneng Terus? dawane. Jeneng dawane Eka. Oh iya ora genep tenan iki. Sok meneh aja kon. Wis ora. Wis kono-kono kowe nganu dhewe ngadeko dhewe aku tak lungguh. Timbangane jejer wong ayu ndasku ilang. Ya aja Ya, kaya kowe. cedak-cedak. Aja kok jengkel kaya kowe lale. Ayo aja dadi pangarupamu. Ora, ngene. Asmane Mbak Eka. Nggih, Rumah di mana asli kelahiran? Asline saking Kebumen. Kebumen. Nggih. Nggih, sak menika domisili di Sakmenika bersodomilisi wonten. Wah, jan kok telonyar-telonyor lho nek omong. Berdomino deh. Berdomisili. Bersodomilisi ah.
Piye sih, Le? Wis ngene wae ngene wong ayu ki luputo ya dadi bener wis sak karepmu sak uni-unimu timbangane kowe engko tak eloke tak benerke mutung uda gulung malah aku repot ora lah sing penting nyong siki manggone nang ngaring Karanganyar Oh, teng Karanganyar. Nggih, nang ngaring Ngringo, Kecamatan Jaten, Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah. Nggih. Indonesia. Iku dicatet iku sapa sing arep nimbali, Mbak Eka ya tindak ning daleme kono. Nggih. Gandeng Mbak Eka ki piyayi saka Kebumen. Nggih. Niki yo Mbak mangaturke lelagon khas ngene jenengan Banyumasan. Nek sadurunge tak manggake tamu agung pinarak ibu-ibu monggo pinarak wonten inggil mriki ibu monggo Bu Ibu sapa? Ibu kae sapa? kendaraanmu nyusul kan Kendaraan. kuwi kae genake titismu yo nyusul anak aja jak nonton aku ono anak dalang nonton gareng kok wedi Ora, mboten. Anakku ora wedi, malah kon nuku arep digo seret-seretan. Yo, iki diaturke. Lagu Eling-eling Banyumasan dibawani dening Mbak Eka. Monggo. Anu Raden Harya. Ya, Mbak. Harya Wreku Gandeng iki Werkudara Mas Garing sing meragake dadi Werkudarane. Oke Yo, golek kuku. Diuntali gedang. Kok diuntali to, diuncali. Lah nek bahasane nggo diuntali. Kene wis ya ora apa desa Mawacara negara Mawatata. Yo. Nah, sip. Lah dene Werkudarane mrekungkung kaya kuwi lah. Werkudara sajen. Raya ngapora dadi Werkudara jane nek dadi Werkudara ki sing gagah. iki Werkudarane iki kulite kulit pitik dadi gampang muntung Oh, ya pas brutu ya. emoh nganggo mencucu kok Yo. Anu. Nyata lamun ujar kok dadi Werkudara kok sikile cekan-rangan tekan gendingan ngerti sih. Satriyan Jodi. Lah dene kaya kowe ngapa dene ngubli-ngubli kaya kiye sih? Werkudara ki harus ngethuke kuku iki golek mungsuh Yo. Mangsa golek mungsuh kiye. Heeh Iki dadi kuku. kuku kuku kok arep dipangan iki piye to ora kaya ora tayeng Ora tayengi apa ora iso? ora bisa Ora bisa. Ya. Nyata lamun aku ora konsentrasi rokokku dilinggi karo bojone Bayu kuwi rokokku ya Dok alah kaya gorokok jingasu be. ana rokok merke Jingasu Loro telu papat ke? Ji Samsu kok Jingasu Ganti to lek jenenge. Oh, iki biyen ya kuwi kok. wah ora tau dodol rokok ngarani Jare rokoke jingasu. lah arep mangan sok arep udut sapa Jingasu mah cathek malah Yo. Satriyan Jodi Pati Apa nek? Iki ngapa kuku kok uncang-uncalan? Lah mau gedange diantar nang raine nyong. Oh, Werkudara iki ya jaran. sing salah iki dudu kukune Lah sapa? sing dekek rai sak gon-gon ku lho Iki Hah? timbang diuntal-untal enak dipangan leknya. Nah, enak kan? Enak. Kayak ning anu ya, kayak ning bonbin ya. kae sabu gelap kok Ngapa? sakulite diloloke Ora biasane doyan ya. hormat kamu jalak apa piye Ya. Walalala. Gedine ya Allah. Kuwi Werkudara saya nesu nek ngono kuwi. Werkudara ki nek nesu kukune modal.
Iki sing diarani Werkudara Triwikrama ya iki. Set, lek Werkudara nek nesuk kan kokone modot. Rasane kepriwe? Pengen ngrasake apa piye? Pating sereneneng apa ora? Ya paling yo cekut. Werkudara kok ora sehat. Ya. Bakomu kuwi lho, Lek. Ngisi-ngisini ngono kuwi, mbok dicukur ngono lho. Iki lagi bar tak cukur aku kuwi sak urip-uripku nganti saiki iki wis nyukur kulu kelek lagi pindho. Biyen sepisan dibayar 2,5 juta, iki wingi budal umroh kok nyukur ya tau cukur. Jebule ora kudu dicukur. Tiwas guna aku kuwi jedindil lho. Kayak pupuk kandang yang sesuk di blok-bloki pupuk kandang. Omonganmu lho ora anak kelek kok dikei pupuk kandang lho. Nek subur. Ora subur malah mambu telek. Ora ben cepet tukul ben rungkut. Ya, mangsamu wit to pe. Raka saged gagong. halo. Baik kan? Nggih. Panjenengan ajar sinden mulai umur piro, Mbak? Kula wiwit kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP wis ajar sinden. Dilalah dari niku kan nganu tenggen kula teng sekolah niku enten acara rapat PD3. Nggih niku terus kula niku kan ngisi acara kan nyanyi campur sari. Wong biyen niku lagune kan aja dipleroki ngaten niku. Terus kalih lagune sing Kuwi ngopo kuwi? Kuwi ngopo? Apa ora ana wektu liya to? Lah piye lah? Wacine sikil diangkat kok tinggal ngobrol. Pikir-pikir gak, kuwi ngangkat sikil guyu. oh. Masamu kire apa piye? Oh, joget tok, lende-lende depok. Lah telo wong kene diangkat ki ndang gage apa ya ora gloyor lan. Yodang diangkat. Segone metu. Oh, Werkudara kok ngurusi sego. Apa Werkudara ki ora luwe? Lah nek pancene dadi wayang ya aja ngurusi Lah ya, konsumsi. Werkudara ki ora kena ngurusi badukan. Malah. Yo kok badokan yo sego. Lah awake dhewe nang kene kan golek sandang baduk. Sandang pangan. Kok beda-beda sih bahasane. Sikile diangkat. Ya. Godek tok. Piye Kak? Godek tok. Godek. Wah, kok godek tok? Lah niku rane sing dadi Werkudarane wonge bagus, kuning, ganteng. Lah wong sing dadi Werkudarane iki anane gur godek tok. Oh, Werkudara ora resikan. Kuwi penontonnya titen lho. Werkudara ora tau iso. Iki Werkudara ki entuk lulang iki pas bokong. Dadi godek tok. Ya. Kurang ambal lek. Gagah sikile sing ambal. Lah mboten Kak wong edan. Megagah sing ambal lah Werkudara kok gur tekan kene tok. Aku ora dadi Werkudara ora panek. Aja nesu. Lah dadi Werkudara disiksa kok. Godek simbar. Jajah. Mongko jane nek dadi Werkudara tenanan iki ning sawerane 300.000. Gandeng ora tenanan ya ora sida sawerane. Mulane kan tenan iki. Lho, 300.000 iki kula ora. Lho iki nek dadi Werkudara. Aku mau wis tenanan disabotase kak, Mas. Sekali sithik. Iki aja mitnah ngono Mosok 300 kali mangan yang merucuk iki lho. Yo. Yen ngendika Halo. Ora
Lah kuwi ora ngempuli lagu, kuwi ngempuli kerdus lho. Jo. Yo. Dasar satria prawira. Yo. Nek ndi? Urung. Yo, Pak Siki, Heling, kula nyuwun tulung karo Mbak Darsini, Mbak Eka khusus beksa. Mas Gareng istirahat dengan tenang. Lho kok. Ora teges iki nek wong joget terus diregoni ngono lho. Apa aku yang sirna apa piye? Ora, istirahati anteng ngono lho. Aku tak nemoni bojomu ya. Yo. Eling kula eling gunungane Sekapati.
Timur wah seger banget Banyumasan iki lho. Kan napa niku jenenge sing diarani gerakannya itu gerakan elegan. Elegan. Aku mulai ndelok Eka joget ngene iki rapate tak matke sing nemban lho. Lah pripun? Apalane iki doyak gamelan ndak wis. Sing nembang Mbak Darsini kaya doyak malih. Lah ngaten niku lho Mas Gareng bedane wong joget sing dihayati tur nganggo rasa. Ora kok joget arep mergo arep dienggo mancing nafsune wong niku ora. Iki jogetan dinamis. Oh nggih Jawa Baratan ngoten kuwi golane bokong wonten mriku wis lumrah. Ngoten lho. Bakune sak madya wae wong jenenge joget ku mesti ya ning tata carane iki jogetan sing energi iya iki. Energi kok energi. Tulisane G kok ya. Kan joget iso dibagi jadi dua cara. Apa joget dibagi dua cara? Satu. Joget goyang luar. Kok sik kok mengge-mengge butuh napas buatan apa piye? Oh, leknya. Ngapa? Wong ayu-ayu wah bapak. Lah jane arep ngekeki napas buatannya. Kowe iki bar mangan bathang kok. Ya nemen kuwi ya. Oh, ora dua cara iki piye? Siji goyang luar. Terus sijine goyang dalam. Goyang luar contone. Goyang luar contone Mas di sing ngendang. Oh. Ayo. Iki sing marai rumah tangga bubar iki. Iki iso talak papat lho. Kok iso? Lah ya ku iki goyang luar. Kuwi goyang luar iki contoh joget tak contoh. Contoh iki memang contoh. Iya kok kaya beras kanggo contoh. Goyang dalam. Goyang dalam. Ayo. Penak banget iki le. Ayo ding. Penak banget ya, ora percaya ndang. Mas Gareng iki sik mak itu, gen dirasake Kak, gen dirasake. Oh, nang rasane. Kok mak itu rasane dhewe. Saiki rasane goyang luar sik. Nah. Kata Edi joget ki enak. Kuwi nek segaan biyen ngono kuwi. Nek aku ngono kuwi biyen. Padune ki pengen joget. Ayo goyang luar. Wes iki ngono. Goyang dalam. Penak banget tenan le. Ayo. Ketake jopo ki ora goyang ning jero ki. Ora ana sing oblah-blas. Tak ora abang-abang ning ndi kok. Penak bang. Penak apa wong klenyer-klenyer. Mbak Eka wis rampung. Nggih. Ayo adus. Tenang wolo. Eka rampung adus. Eka rasa ngalik sik. Nyuwun lelagon Sri Huning. Ingkang bawa Mas Gareng. Bajing loncat ingkang nembang lan beksa Mbak Eka saking Bapak Suyanto ketua panitia wajibipun Rp400.000. Alhamdulillah. Niku enten sing dereng diwaca lho niku. Endi? Bajing loncat. Heeh. Niku mengke sing loncat Mbak Eka sing bajing lek Gareng. Oh didom, kuwi dikasih didom. Didom madel wong padha nyambut gawe. Petang atus ning kok aku 200. Aku arep takon ana Pak polisi ra ya? Komplit Pak Kurame lenten Pak Rame. Nggih Pak polisi badhe takon mateni sindan hukume pinten taun Pak? Ojo. Ana wong joget aku kon bajing iki lho. Lah kan judulnya kan bajing loncat. Dadi kan ditumpang loro nyong karo Rika. Rp400.000. Rp200. Sing loncat nyong kok sing bajing Rika. Ora sudi. Bajing kok dhewe. Aku wis tertib kok. Iki lho 200 nggih Mbak Eka, 200 nggo Mas Gareng. seneng karo melu Mas Bayu. 200. Mas Gareng wis tau nyekel 200 durung? Urung. Oh, ya wis dak tuman aja. Mbak Eka, Nggih. gelem di 200 ora? Nggih purun. Ya. Alhamdulillah. Pacan kula dongane jenengan rezekine tambah lancar lho. Amin. Yo kowe deloken bojomu yen karo wong wedok lomo ngono kuwi. Deloken iki. Iki ngerti dhewe to, aku ora adu-adu lho. Wah, iblis itu dalan iki. Kuwi dicari ya. Iki rasa ngobong-ngobong. Aku ngomong karo Cek, duwe syarat, Cek. Suarane sapi piye? Moh. Moh ya wis. Sing moh kowe lho ya. Kudune gelem kok moh. Rumah saku Nek aku ngerti suarane sapi. Piye? Nggih.
kuwi karo wong wedok gagih lunga. Aku rumangsa tak titeni. Kowe iki karo Pak Anom lunga Pak Anom yo. Apa ya? Heeh. Wis derek pae kono. Kono melu piye kono? Kok melu piye Pak Anom nang omah sare? Lah terus apa ning kono kon mijeti aku mah. 1 2 3 Wes aku anggere ono sinden kaya kotak amal iki ngene iki. Ya ora ngono kuwi le. Iki ngene iki lho. Piye-piye? Iki mau entuk weling. Heeh. Apa ulinge? Nggih mungkin menawi entuk saweran ngaten iki Ha? badhe dipun sumbangaken teng fakir miskin. Wah iki mulia. Nggih. Oh, tegese ora mbok mbok dhewe. Lah kula mawon termasuk lebu fakir miskin kok, Mas. Oh, berarti ya bener ya. Mugi-mugi Allah ngijabahi. Bunga iki dongane wong-wong sing terani ayah yo ngene. Mandi sana. Delok sesuk warungmu kukut. Ya Ora iso. Ya jangono. Dadak sesuk wong saiki tak kukut. Oh iki dodol apa ya panganmu enak, omonganmu ora enak. Wis, ayo saiki Mas Gareng bawa. Ayo, Lek. Bawa Iki. Sri Uning. Masih ada 300.000. Ya, nggo jenengan. Nah, wis bawa. 300 nganggo sapi lho. Ora. Ora. 300 nganggo sapi. Dang. Apa sih? Wah, arep tuku darane nganggo DP kok. Oh, ya iki di DP nek nu DP. Dilakoni sik kok lagi genep. Iya, bener. Jare diwembake wong kuping motor. Yo DP. DPC. Ning cash ya, aja ditransfer ya. Yo cash, yo. Aku anggar ditransfer ora duwe lanangan. Oke, wah payah bocah iki. Yo. Ayo, Le, aku Wah, percaya. DP ora ditampa. Tamponen Kak? Oh iya, genah tak tampa wong DP kok ya. Sip. Gawonen kabeh pokoke engko bengi omahe aja dikunci ya. Yo, bawa Sri Uning. Monggo. Wah, apike, Le, suaramu jan. Kupingmu iki bosok. Nembak kowe urung apik. Lah mau matut ngono iki. Loh, kuwi swara dalem. Oh iya. Nano. Sinebut Pak. Sik, mek karo punit dicethake sik. Ndak kaya ning jero WC ngene kamu. Iki digedhekke. Ya Mas Bakti. Pur aja to, kowe meling ngopo? Arep ngendat to piye kok gawane iki? Ora. Sinebut pahlawan putri. Niki ya nggo bojoku sing nusul. Terus Mbak Yu kula ya nusul, Kang Mas kula ipe ya nusul, ponakanku bulek-bulek asal enggak kabeh. Jeneng bojo seniman jenenge Selfie. HP bojoku iki jenenge ajak-ajak. Sapa? Yayu. Yayu ajak-ajak. Mesti ngono. Akhir kan Dek turu Yayu. Mesti geleme bojoku keadaan apapun selalu siap tempur. Oh ya wis sesuk sing tukang sono tak pethuke Jayu sesuk. Ah ya jangan ngono to Mas. Wong terus bojoku nggo bacaan. Ya. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe. Iki bar tak klarifikasi karo sing gawe. Piye? Sing gawe iki lak Pak De Sukron Ki Sukron Suwanda. Suwanda Bintan. Pak sing bener niku Suralawe napa Siralawe? Nggih. Dadi bae Pak Sukrone jawab Sura nggih kena, Sira nggih kena, sing penting ngangge lawe. Nika lho Mas, nika ora enek tembung ta nika. Jenenge Suralawe. Nggih. Ning enak sing ngarani Sira. Ah. Sira niku tegese kowe lho, lawe kuwi kowe ngoten lho. Ah. Ora kok jenenge Siralawe. Nah, Nah, dadi niku pamane ngoten. ora perlu diperdebatkan kadang Nggih. kata-kata si karo suwe kok dadi ora tanggapan. Yo. Truk. Gak. Duk. Duk ora Kok druk. Druk iki tek sing demung. Duk prangkum Bojonegoro.
duwe druk sing ngimpi. Napa tau Mas? Ngebelong. Mbebelo kok ngebelo. Bebelo kok ngebelo. Ora ngebelong. Ora Sri Uning kok SMS-an. Bebelo Wiratmaya. Lek, lah mau aku karo bareng jenengan kok musala to, jenengan metu. Aku mlebu. Kae sajadah kok enek sing krowak iki jebul tak tamane kok iringan ki untumu ki kok berkas bol-bol anu musala kae. Lah kowe njaluk apa piye tak tambahi untukmu? Ora, kowe iki le salat ki apa karo nyokoti. Pemaksamu aku ki tikus apa ngrokoti sajadah. Lah untumu kok kene ketok mrongos. Tak cathek mawut kowe. Aja ngenyek iki. Ngono. Mas Gareng merongos-merongos biyen turu ning latar dicuthul pitik dikira upol. Aku anyel pitik tak kletak sisan. Nek kaya nek gareng ngene iki nek. Wis iki sudah nembak ora? Nembako. Nah, Duit rong kecekel wis Iki lho kok semelang. Nyo. Mas, aku tak tekon Mas. Mo. Ora tekon. Apa meneh iki kok paling kuat mbok jikonek. Ora duwite ndi, duwite ndi. Niku umpama ditari Mas. Nyen umpama ketemu karo anu ditari. Pilih dijabut nyawane apa dijabut duwite pilih ndi Mas? Ya pilih dijabut duwite. Oh iya wis. Nyok kabeh nek. Matur nuwun. Yen karo kowe ora usah dijabut. Ajare milih dijabut duwit. Iki bangsa rugi aku. Jabut nyawane mati jabut duwite ra dedek. Ya wis saiki aja nyawa. Saiki kowe milih duit apa milih kathok wis sing enteng-entengan wae lah. Ya milih duit. Ya kene kathoke gorene. Nah, Ora masalah kok tak tutupi duit to. Paling wedine karo angin gede to. Tumor. Atan burung Sri Uning gundul. Gugur kok gundul. Sadurunge gugur ki cukur sih. Anu nyembang kleru serik kok diklerok-kleroke. Nano Dadi kusumaning Tuban. serkonak le. Serkonak. matur nuwun. Bareng nembang kerendahan terus berita bohong ya. Sri Uning digarap tayub sing nembang Mbak Eka, sing beksa Mas Gareng. Oke. Monggo, yuk diaturke, yuk. Sri Uning mesti ngombang lagu tresno sakoyo pati. Awas. Yuk. Ya Romo seger, yuk.
Iki Mas Gareng ditani sik. Nggih, wah aku dikendangi karo cah Lampung Bapak Ibu niki mboten cah Jawi lho, niki cah Lampung niki ngendangi. Mah Kyai Lampung nek. Kyai Lampung ngendangi Jawa apik. Sekolah ning SMKI bablas ning isi. Isi nganti saiki dadi seniman mumpuni. Oh, tak kira sekolah ning isi dadi kopong. Ya ora. Mas Gareng, Nun, sawetawis ya. Niki enten surat kepada layang. Napa isine? Mbak Beka. Mang. Oke. Panggil Pak Harjo. Oh, penjenengan oke. Dumateng Pak Harjo saking Jakarta. Tukang sawer. Tukang sawer. Saking Kamitia. Oh, tukang sawer Pak Harjo. Lah kok mboten wow-wow to, Pak? Nggih. Piye mah aku manut Nggih men, anu sik diserantekke mengke nggon patet songo kok diaturi munggah Pak Harjo nggih. nggih marang Pak Harjo. Nggih, aja kundur sik. Ora wong daleme Jakarta nggih. Mas Gareng, Nggih. kok tutuke ning patet songo sing Siap. Jakate. Siap nenggo dawuh.